Saiki ki wong Indonesia ki wis ora mudeng keris ngertine pedang, pedang wis saiki wis mulai ora mudeng ngertine mung pisau dapur. Dadi sembarang ki mung digugolek panganan wae. Salat ki mung digugolek bathi wae. Lunga kaji ki cita-citane ben dagange luwih laris. Infak ben entuk berlipat-lipat ngono to. Ya to saiki tujuane salat duha saake-akee ben uripe rezekine tambah ngono to. Kowe iki dagang wae uripe. Salat duha itu untuk bersyukur gitu loh. Nek kowe bersyukur karo Gusti Allah rasa njaluk dikeki akeh kowe. Kurang apa lek ngkeki kowe. Wong kari bersyukur kok ora gelem, wis ta bersyukur aja. Salat untuk bersyukur. Kita aja loh. Umroh untuk bersyukur, kuliah untuk bersyukur. Ngono loh. Wis lakono napa untuk bersyukur, otomatis rezekimu akan berlimpah-limpah karena rezeki di tangan Allah. Dan kalau engkau disukai Allah karena penuh rasa syukur hidupmu, maka rasa njaluk mesti dikai berlipat-lipat.